Janjine monggo juragan pasar induk Mas Adit monggo. Bibar niki ganas maju sing dikersake juragan-juragan saking induk nggih lagune lali janjine. Oh, yeah. Ugi memanikmu. Iya. Yeah. Yeah. Dari Kramajati. Iya. Yeah. Oh, yeah. Pasar ya? Iya, yeah, pasar. Oh, mantep. Engko mulai nggo sayur bapak e. Basemi ayam sugeng rawuh. Iya, Nya. Ganasnya
Indonesia. Nah monggo om, monggo dirasa. Om Timbul. Yes.
adi-adi Bu Sri. Monggo. Rame-rame Bu Sri. Adi-adi ayo. Gede. Jam-jam Labus kita. Bocahku hati susah mongkangan seliramu kadang saking Yudha Laras niki lagune non stop 1 jam nggih. Medley. Iki di medley. Bu E ngersake gelo. Gelo. Setia tuhu. Terus loro ati. Loro ati loro. Loro asmara. Yo wis eling-eling kuwi. Yo loro. Sudah nggih. Aduh, penyanyi nek tuwek. Tekan iku dadi Bambang ya Allah. Nggih, ugi katur Pak Bambang saking Pak Kernyawi. Iya, siap. Yo, sik, iki sing Mas Tester do menang sik ya. Niki gelo, bar iki gelo. Bar iki gelo. Iki dieleng-eleng ya. Anu aja sumalang wong ayu. Thank you.
bablas ke loro ati loro yo kaya ngene lala. Oh,
ke Mbak E nyuwun 13 ke Setia Tuhu. Wis bayar cash. Sudah. Ya. Yo. Aku ngateni maka ini mering janji-janjimu nyanyian bisa nabani loro asmoro. Badila Pusita matur suwun. Bisa kepo omago Mbak Purnama. Kakakku ajeng sari siang. Bar niki mangke Bu Cindy. Mugi antuk berkah ing wiwit. Sesi Deman. Ayo Mbak Yati maju. Sesi Deman. Suwun Bu Cindy, sehat selalu ya Bu Cindy. Yo. Oh bikin. Patos tim jemblem
Sami. Anu om Bambam. Om Bambam adem sini. Ini juragane Jemblem sudah hadir Mbak Sami. Mbak Sami, Mbak Pur, Bu Cindy. Juragane Jemblem sudah hadir, nggih. Matur sembandun. Bayi gede Pak namake ati kesekso manis siap. Nggih, monggo. Yuk entek kan. Urip ana kutha gedhe. Dedekmu. Dan tentunya juga untuk warga RT 5 ya. Campur Sari Yudo Laras, pimpinane Kang Mas Yudo, penyanyine Trio Ganas, ada Mbak Yati Hapsari, ada Dedek Ragil juga, MC-ne Gina Wibowo, penabue tua. MC-nya jelek. Jelek kan udah tua lagi ya. Ati keseksa yo Trio Ganas. Manggoro
Palembang Pak Kerniawi. Dan manis Made, ayo tambah manis yen ora seneng lamis yen mesem manis moko lima tu kaya bisa I'm not afraid.
12 lewong yo. Yes. Bayi gede. Keluarga besar kampung Jati Pulau Gadung. Batu Muni, Om Pungki.